Dan Bebe, be, be, be. Loh, sawah kis bakar. Bisa, bisa, bujana, sep. Oh, iya, bangun. Oh, iya, bangun. Ini mana ya? Bisa, lu narik semuanya gitu loh. Paket mangsa. Iki apa? Ini mana? Iki, mana iki? Mana iki? Gendeng. Mana iki? Waduh, mendidih. Ojo, wak. Toko tingkat gak iso ta? Toko tingkat gak iso ta? Yo mencoba rene. Lah iso ngadeg ora? Lah kok njaluk sepeda. Nek iki wis ketemu. Mau nemu nek? Truk. Gepian nang. Astagfirullahalazim. Aduh, pada wali ningkon. Iklan apa? Serupa dengan golek dan golok-golok ya. Iklan. Dit, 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 dit. Jalok dah, jalok dah. Dit, dit. Eh, dit, dit, ojo dit. Iki dah, iki mentai ki. Iki lho mene omah. Iki lho loro. Kae bak bosok. Ndhe ono bosok anyar udah ada iku jenenge. Teleponan api. Teleponan ai. Abi, kamu nak sung di B? Kok aku ngeplak? Iki wes mak sing gosong-gosong iki mak. Lah tokan iku apa sih? Rujakan ta? Tapi tak lek iki petis. Ngono le tokan. Petis ini nih, wow. Petis. Wow. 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 Aku nak main apa aja sih? Aku nak rangkepan. Betul betul. Masih rangkepan air mainnya. Aku nak main pinter sih. Tak silih rangkepan gue. Mas Bima paling. Paling. Mak, tang lu ikut mak, cukup mak. Ikut apa ngopoke? Cepat tenes pamimu. Dad, iku langsung muli wis. Embong-embong jalan ana pola. Nah ono. Iku langsung muli. Mari tek colong Sri langsung dek ketok. Halo Dek. Halo Dek. Halo Dek. Halo Dek. Wis kepuk nambah sepatumu. Terus nambah sepatuku ya opo? Sengi-sengian pe kan nyisa dhewe. Yo. Sengi-sengian wong telu. Sampai nek nyisa dhewe. Bantu. Cok nyolong oleh sak-sak anjing enak. Sami nih, Cuk. Kan cari munggah. Tak rangkep pan aku. Apa-apa. Mak, ayo. Wis nyolong nek musala bisa. Patama. Kayak buntu iki Sekendak ekor entek sik sedukur. Eh nak kira nang sepatumu. Ayo nak kira nang sepatumu. Sumpah ayo wis. Ayo kene helmmu, Mak. Helmmu iki, Mak. Wis 2 kg gangse pinggire pos. Cok nyolong, cok nyolong. Wetengku iku dek aja colongan ayo. Iki iki destin dong. Le, wis mari kondo. Pemain telepon lewat hari sekarang di TV. Kau nak uang aja? Tidak ada. Tidak ada. Pak Hoi kan JP, senge.
Iya, tim dua beraksi, Bing. Nah, itu enggak halal. Jaluk ngelor. Ini siapa ngelor? Apa nih? Kayak maling ngelor. Kayak maling. Pengen ngamping, Bing. Pengen ngamping. Eh, nang sing delok. Berpengaruh nang masa depan. Allah ndelok ning. Biasa akeh nyolong ngono. Ngono kan tiru. Eh, iku pae apa? Pae musala apa pae dalan? Nek pae dalan apa pae? Dalan ngarepe musala iku. Tak DM-no Pak Jokowi. Ngarepe musala iku, dope musala. Eh, ping ngamping gak maling delon. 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 Yang satu. Ancang-ancang. Gesak. Ya tim dua beraksi. Iku lho sing klengkeng dah. Iya iku. Mari tak telponi ndak kena. Mak, menak mak. Juga langsung mak. Serius aku. Andri, Tri, malah aku Tri. Tri, ayo malah. Lapo. Tindak beraksi guys, tindak beraksi, tindak beraksi sama Sri, sama Sri, tindak beraksi sama Sri. Maling mangga, berbuat cok kampung. Siswa SMA 2 maling mangga. Rekonstruksi. Oh, diputar-putar tadi. Bohong. Kan ini sepatumu kak. Tuh, apa ya duduk kayak litoan? Kerjaan. Rujak, itu enak rujak. Litoan duduk rujak. Rujak. Tapi nak ono petise. Ayo tukok. Tukok nang petis bebong ngono kene. Petis, ya litoan biasa duduk peturo. Iya petis peturo. Tutup petis ini ngeplay ku. Petis peturo. Petis peturo enak. Peturo yang biasa kayak anu kayak. Cepet ayo kon hati rusak kabeh ilang kabeh iya ta untuk udah rejoso sih nang ngemplak sih si sename gian iki boleh nek poke jam piro rek sudah sih setengah 12 telepon Tama. Iku nak pelak iku hentek kek nebo atas iku astagfirullah. Durin, durin mana no? Eh, ayo 50. 50. Ayo ah. 50. Sales yuk. Mencolot terus. Wedi sekat. Wedi sekat. Wedi sekat. Endi sira? Apa ini? Sini wong. Das, cok aksi angin.